dewa pakanane apa onde Jawa ayo para kanca taate ngagama ben uripe ayam tentram uga mulya ditel kae apa manuk Baladewa pakanane apa onde Jawa ayo para kanca taat mreng agama ben uripe ayam tentram uga mulya oh iya ora awas ya jalannya licin hati-hati ya anak-anak nanti jadi lele oh iya ya Just Sito selai anuju brana wewe sonder saya ingalenter awet suparana yang parami rasa senerannya leyang pemeta sing awang-awang sagasag uya sagasag uya sagasag uya kasih dik yo sagasag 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 goyang sidik ya oh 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 Sito selai anuju brana wewe sonder saya ingalenter awet sumarana kang parami rasa sumeranya leyang tumeta sing awang-awang sagasag uya sagasag uya sagasag uya goyang sidik sagasag uya sagasag uya sagasag uya goyang sidik oh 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 Sito selai anuju brana wewe sonder saya ingalenter awet sumarana kang parami rasa sumeranya leyang tumeta sing awang-awang sagasag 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 goyang sidik sagasag sagasag sagasag
sek. Goyang sidik. Oh, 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 oh. Marsita selae anuju prana wiwit sonder saya engalender awet sumerna kang paramirsa semerenya yang tumata sing awang-awang saga-saga goyang oh ya saga-saga goyang oh ya saga-saga goyang oh ya goyang sithik saga-saga goyang oh ya saga-saga goyang oh ya saga-saga goyang oh ya goyang sithik oh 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 atur posisi la yo
ya. Oh, Iya. Iya. sayang. Sayang, sayang. Aku tahu apa artinya cinta karena ku oh, setelah dia pergi, oh baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Sayang, sayang. Sayang, sayang. Aku rindu. Oh guru, nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Dikasih jarum, cium wong mana jadi kasih cium, tak cium wong manis dikasih cium, cium di pipi wong manis tangannya sayang. Senyum bukan wong manis, sekarang senyum Ya yo ya yo. bukan wong manis, sekarang senyum tapi senyum wong manis mengandung cinta. Oh, oh, oh.
jenenge kandrongan Abang ijane prapatan setopan Putih kucir nang kubure potongan Gandul-gandul nang pas rendah kuwi jenenge kandrongan Aduh penai aduh penake Aduh seneng aduh senenge Aduh asike nonton Jatil lan rekan Jatil Abang ijane prapatan setopan Putih kucir nang kubure potongan Putih-putih neng pojokan kuwi jenenge kandrongan Abang ijane prapatan setopan Putih kucir nang kubure potongan Gandul-gandul nang pos rendah kuwi jenenge kandrongan Ya iya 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 oh kayu Jendela kaca jendela kaca pakai keris cuma sebelah gadis ayu oh gadis ayu siapa namanya siapa namanya manis sayang kiranya yang punya rumah itu kayu yo ya jendela kaca ya oh ya aduh sayang yo ya oh ya ayo yo
iya. Yo. Dibuka ditata sendok cangkiri panas kebul-kebul nyamlang kanan wedang rondene potong remeng-remeng manis-manis kemelayane sambil lengo potro sing dipinggir ora rumangsa semane tak boleh gawe priang awakku lirikan
putra sing tak pikir kok ora rumangsa. Nyamlang tanan kowe tang rondene batang ramah-ramah manis-manis apa layane sebelang ngobotrong sedipikir ora rumangsa esemane bakule gawe mriyang awakku iri aneh mripate gawe trenyo pikirku sendelok ngopotra sing dipikir ora rumangsa. Ae oh ya ae oh ya serta rukun akeh kang kayuyut dadi srana iku merajemu nyawiji ing panemu janda ing kalbu sarta rukun akeh kang kayuyun dadi srana iku merajemu nyawiji ing panemu janda ing kalbu Osa, osa, wayo. Oh, iya. Atur posisi. yen rame kot alung bali ana kembang-kembange kandel manten anyar dolanan bedil bedil muni manten njundil do kepleset bocah ana sikil senggot ala senggot kayu malang neng pinggir kali ame godi ala megot yen rame got alung bali oh
Ya oh, ya oh, ya oh, ya oh, ya oh, ya oh. Oh, wah. Ya. Mas tembang kapang kenang warlan kendah gampol was tinabuk nutwi rama gembah nglaras jroning swara slampret tumurun kanggo kawulangun mangayun-ayun gemriji ing krepyak sampur kang sineblek rikmo ngandan-ngandan nyongklang baksa kepang sasat dewi kayangan nite kerudo ngapura kusuma ing antariksa. Oh ya. Canda satu, canda satu. Oh, canda ji. Oh, ngendi ora ndek. Ngendi? Apa pamade lah aku kan ngapa dene? Oh, aduh tinggal lunga cilaka wis. Aja tiga sikan sik ya. Separuh hatiku lha kan terus Mas. Karena tadi kalau support nang Perwandi yo. Arep pipis aja nar melu rasida. Wis lakon terus Mas. Apa lho lek lakon terus no. Separuh hatiku ngono. Mak dia separuh hatimu lunga ninggalake aku ngono. Ora melu-melu lho mari ndi? Ora melu-melu lho. Ora. Oh jalan sing gambar sih alon-alon. Heeh. Arep labuh siji. Ker. Mas lakon tresno. Monggo Bapak Mondol nggih. Sing rawuh nggih. Ketekan barang ya karo sapa ki mau? Ngono, rak ngoten ya. Duradeg kabeh kanca kabeh sedulur. Heeh. Ya sik golek antene sing endang sing jaipong ganti alon-alon. Iya ana kancane ya kuwi. Siapa der nyanyi to, Bos?
Arep nyanyi ta? Ayo karo aku. Oh, dene dudu delok main apa? Yo Mas. 3 2 1 yo Mas. Separo atimu lunga ninggalake aku seprene ana ngendi paranmu lunga tanpa pamit ninggalake crita sing pahit kelakon batinku kepengin jere rasa nangis take tali tresno aduh datali akrama kowe lali kowe citra anjur kebencut marang nafsune durjana Jojo percaya karo Gustiku wis diwanci jagat madangi hatimu sembere samudra pangapuraku lelakon tresno Ayo Mbak Rina. Pamit ninggalake crita sing pahit keracun batinku kepengin jerit lareng aku wis isih tak simpen ning ati janjimu nalika ning sekertaji kaya semandale nyawa kang sinapun sekerat kekuatane lunga badan Thank you.
jagat padangi atiku jembare samudra pangapuraku jembare samudra Dore dore jerene di pak Jun layangan Mas. Rungokno no. Angger tanganku ngene iki plak. Alah kowe kerasa kan bola. Kowe bar turu kok gaya lho. Kasih minta layangan Mas. Udan-udan apa? Apa Dek? Oh, bar iki. Apa? Yo, layangan sikil bar iki. Selawatan biasa saya. Urut. Yo manut. Layangan Mas. Apa? Udan-udan kudu layangan rapopo. Tarik goci tiga. Tarik goci coba deh yo.
lan bajie waktu umut Oh kubu lan saat kelit sekuterno kelan kencang Akae motore mabur jejer jaran sembrani ojo nyangkut bareng wae imen awet ora padha tambah peserta ana sing urung ayo siji loro telu bariki telu le urung di bladek lagu paketan ayo guys kurang telu iki kurang telu papat karo kowe ya kurang papat sapa pawat kowe siji karo dhewe kok aku ya ora termasuk no ora mungkin aja ora apa-apa yo nanti aib ya dikasih lagu Karwan untuk penonton yang di depan kamera YouTuber mohon minggir sedikit nggih. YouTubernya mau ngesut nggak bisa. oh adik-adik sini jero kuwi kan mau untuk boleh duduk. duduk boleh rasa dolemean ya apa kepada kelas Kasian, masa nyoteng geger. Kan kasihan. yo apa lagi tokat titik kolbek dua ketip paling pasti segitu tanah Jawa umumnya nama segara yang nyata gede ombake gulung-gulung ora kan pada saben wayah rono calamo nang nyata wani sembrono kereta kono dadi itiane pasar yang wong ono nalinge matana sumunar uga nang samake angger dewa bisa nang lagi rasa suwe-suwe oh ya waktu Mana sih? Kamu tekan ora sing dadak kamu. Saya cepet jenenge. Iki siji lerong keduman. Ora aman hantu kuwi mau. Hantu ki arep mlebu kono pekewo. Pekewo. Lu metu ngendi? Lu metu ngendi? Le mlebu. Heeh. Kudune saka ngisor ngangsop nang dhuwur. Oh. Wong Jawa ya. Heeh. Wong Jawa nek A dadi O to. Jawa dadi Jawa. Ngono. Lega dadi lego. Nek sega sego. Oh, wong Jawa nek kontal. Kon entit. Ora cok mencelat. Oh. Ya amane iki, Pan. Aja ngono kuwi. Iki lho uteke nyandak banget kan. Ndi sing ndi? Kae Dani Bokir. Sing putih kae, pos iku kuwi to. Heeh, kae nyandak banget nek. Kae nang warung ora tau bayar iki. Ora ngaku to. Yo, begitu. Oh, Kir. Tuku tempe lorong. Ya Allah. Lorong aku 7 ngono sih. Yo dikasih apa-apa lepan aku. Nggih. Dua. Lanjut napa niki, Beng? Oh, jangan dia gelem apa-apa kelesek. Apa? Apa ki? Apa ki? Oh. Sip banget iki. Aku malah tuh lagi. Kesayanganmu sapa tak takon? Ya wong. Kesayangane ra nengok ning kene. Ndi? Lu ngarang dina ra wengi, ra mulih. Hei, jangan keras-keras. Gila aja. Bahas susu udah kita bae.
Ya sih minta lagu Sakit Rindu. Luweh becik lara untuk daripada sirai ngeluh. Bojone wong tambah lemu. Aku maton. Nah ya maton. Kuwi sikil potungkak ya. Hah? Sikil potungkak. Sikil sak tungkak. Dikasih Sakit Rindu. Misik. Aku Wah jarane BG misik. BG. Misik jare. Ayo Bana dikasih Sakit Rindu Mas ya. Iki diwait suarane kok digo meneh lho yo. Cilu-cil mana ndi cil? Gua begitu saya main meneh yo masane pindah nggon. Kapan? Kok Ya sik kelarisan yo. maksudnya tempat terindah ngono ya pengen lho. Oh. Nah Bang Jo to, iya. Ngono ta? Iya. Peritipan. Ono sing krasa. Sakit Rindu. Inggo sapa lagune iki? Gue sapa-sapa sing sakit rindu. Ojo. Daripada sirai sakit cinta sakit rindu. Ya sayang. Ingin bengi ora bisa turu Ilawan rega Yen mangan amarga tansah kelingan. Betul kowe betul pandamu Sayu tak tunggu-tunggu Ora liya mong stiramu Rina wangi dadi impanku Wani sumpah opo jalemu Sayu ojo guyu-guyu Lali anali Benjol lali wayo lali betul rasane wong lagi gandrung milih becet apa milih yen urip. urung aku tak gantung yen urung aku tak gantung Arep gantung nendi? Neng ngarep Iki lho, ora. Bur. Neng ngarep Iki warung. effort banget iki. Neng ngarep warung Neng ngarep warung. Warung. Ngapa? nggak gantung ku mau Oh. neng ngarep warung Oh iya. sing bingung sih nang jero sarung lah ya malaria Malaria apa malaria sedina Cus, rasane cus, cus, sawit cus, tak, cus, cus. lagi buru ana pada garam lakune kolon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. Waduh bapak waduh biung anakmu kaya wong gendong kapan diko bareng dituung iwa cucut laku neng sarung kebacut alias kaduk ngenteke sawah ngenteke kampung yo Sakit Rindu bersama Satrio Rastra Pendukung. Untuk
ayu ojo ngiraku lali wayo lali beteng otong etang etong